Apa iki kok iso kedul-kedul iki ya? Ayo, weh iki mau ya wis ana lighting-e. Lah nggih. Lah iya, isih awan wis didiangi. Among kebiasane aku nek nang omah kuwi ndiangi pas wayah sore. Sore kuwi kan akeh nyamuk dadi diang. Lho, nggih. Nika lighting saking Sakura. Sakura, Masya Allah, komplitan. Komplit. Menika campur sari, nggih, lighting. Nggih, dipun sengguyung menika NN Pro Audio. Wah, nggih. Ugi sonten menika live streaming, Nduk. Lumantar kanca-kanca Megapixel Ribbon. Wah, jan ya seragam. Nah, abang-abang. Iya, piye? Arek kok balik? Mbok sing duwe iki. Iya iya iya. Sing duwe apa lho kowe iki? Mbak tekmu ta nduk iki mau. Tekku dhewe wis. Lah iya toh. Wah, jan. Lah ya nggone bolone dhewe ki yo ngono kuwi. Nggih. Lah niki ugi alhamdulillah saged pepanggihan kalih dulur-dulur Majasem Ngawi. Wah, jan nggih menika guyub rukune luar biasa. Ingkang sami kemaman nggawa tering pawahan monggo samangke dipun sekicano anggenipun lenggah sinambi hang laras bersani sugata libur lumantar kanca-kanca Sakura. Monggo Nduk teruske. Dangu menika mboten pepanggih kalian kanca-kanca. Nggih, pun pirang windu lho Mas lawase niku. Sewindu suwe lawase. Wis sewindu, Nduk. Sewindu kuwi pirang taun? Lah nggih to.
kok wong ora ketemu sedina wae rasane kok setahun lho Mas. Lah Jane seminggu ora ketemu iki. Kaya apa? Aku dhewe ya ngono, lha iki mau pikirku nderekne Mas Wawan, mbak yo tenan Mas Wawan tenan. Angen-angenku kok saking griyoke ngeten iku lho. Pripun? Aku kok suwe gak ketemu Pak Kantong ya. Weh, iya. Kangen jajakne aku, Mas. Weh. Lah apa tahu-taune jajakne to, Nduk? Napa? Apa tahu-taune jajakne? Tahu ora to? Wah, Mas aku ya belas ora tahu. Aja ngono kuwi, ketok-ketokne bose ke. Lah ya ngono ya ketok-ketokno, Lah, nek bos iki anu awean ya Awean ki awean apa? Ora weh. mesti ora diwehi THR sasi wingi. Dereng yakne, Mas. Urung, oh iya. Nggih. Positif sih ae. Jan. Ayo, Nduk. Kata